ne patamira ensun tadi glerek-glerek Pak Lurah. Prehatin makongku micil tuhu dahat tanpa karya sangkang rima makan Gusti gelong rinusa sekaryo sumamurga bermelati monggo diajeng sak pupuh. Tan wuru layang
aja turu sore kaki ana dewa ngangklang jaga nyangke ing bokor kencan nane isine donga ta tula sandang kelawan pangan ya iku bagianipun wong melek sabarna rima thank you.
kangge pada sartongi rangi syukur entuk wong topo Jengrahipun Bapak Haji Sukimin, Pak Mudin Bedoro Kecolengga, dan gerakan menuju Gondor Kapolsek Karangmelang keluarga geng Polsek ngaten Prakaruna Angutia
Pak Buti ampun kondur sing. Wana kendeng kertri angke ne
lemas diri hadap pasulayan mangkene gendeng kotril mangkene kotril Orang sedang tak selamat.
Total pintu sukuan bangsa.